gawe-gawe aku aja. Obat apa? Obat wetengi. Hati ombane obat, Pak. Yo, jenengan. Kok malah mbok balik aku lho obatnya ndi? Digo konser rak mari. Hubungannya apa? Konser karo weteng kuwi. Nggih pun, Bu, tak mantuk sik. Lah sampeyan rene mau meh ngopo? Loh, genah kehadiranku bermanfaat, Bu. Bermanfaat? Bermanfaat nggon ngendi? Lah yen kula mboten tekan mriki jenengan ya ora ndek kanca no. Alah-alah, lah wong aku wis kulino dhewe lho. Umpama sampeyan iki rak rene, kuwi ora masalah. Oh. Tapi yen ngrasake kahanan sing misteri ngene iki, nek dhewe kuwi ora kepenak lho. Oh iya ya. Mula niku. Lah untunge kula tekan mriki, lah nek upamane mboten jenengan ajeng pripun? Bener sampean, Dik. Wah, aku mesti bakal merasakan kesendirian yang penuh kemisteriusan. Mula niku penasaran niku mboten penak lho, Bu. Misterius. Lah nggih, penasaran kalih misterius niku Kakang Adi. Padha. Mosok Kakang Adi? Nggih. Lah wong tuane kuwi terus apa? Lah wong tuwane penasaran kalih misterius niku. Sakniki tesih dadi misteri. Wow. Mbak Iis, Mbak. Apa, Dot? Mbak Mimi. Mimi apa? Susu adem. Oh, es susu. Ora, Mbak. Ajare adem. Adem ki lak yo es to, Dot. Lorong karo to, Mbak. Lah tawang mangu kae. Adem men dudu es. Ih, iki ki konteknya dudu minuman. Nah, tapi Anda tidak bicara masalah minuman. Yang saya garis bawah itu adalah kata adem. Lah sing mbok maksud adem ki sing kaya piye? Lah konteke apa sih? Minuman. Adem kuwi adalah air panas yang ditambahi air biasa. Sehingga air panas tidak terasa. Wah, bahasamu lho angel men to, Dot. So angel to, Mbak. Yo, angel dipahami. Bangetan, Mbak. Bangetan piye to? Leh kunrangke jek bahasa Indonesia, Mbak. Mosok angel dipahami. Wali nak leh kunrangke kuwi ngau bahasa Thailand. Teng pletutuk. Ngamlai, kapungkap, sawadikap. Lamin dulu ndi, Mas? Iku teng jero iki, Mas. Apa ora kon ngeroki mintul wae? Piye, Mas? Ora marem. Kurang mareme piye? Yo, wong wedok kan ora rusak, Mas. Dadi nuansa gosong iki kaya kurang ngono. Ya ngono kuwi sadurunge ngeroki to, digawe nesu sik, Mas. Terus hubungannya apa to, Mas? Loh, nek kondisine nesu, kan iso mantep le ngeroki, kaya ngene iki lho. Aduh. Mas. Kok banter men to Mas sampean iki? Mantep. Aduh. Ya ora ngene iki konsepe. Aduh. Wetenge pun mari to, Pi. Wis lho, penak banget mbok sawang ya lah. Unjuk obat napa? Ora tak ombeni obat. Tapi iki paijo iki dino iki sekti tenan. Sekti pripun to? Lah wong tak ngomong tuku obat. Kuwi malah dhek ngomong, "Pak rasa duweni obat wae." Ngene konser ora mari. Iki nyatane mari tenan kok. Dadi ket mau dengan konser terus. Lho, iya no, wong wis posisi wetenge penak kok. Ket mau Heeh. dengan pun ngeliat segon apa dereng? Wah, iya itu durung iki. Kecuali piket jenengan dinten iki lho. Lali aku, Ndra. Mergone kok ya kuwi, wong senengi kan gendong lali yo.
Sorry lho, Ndra. Mari yo mari. Ning anake yo dipikir no. Piye, Dot? Jek ono angete, Mbak. Lah tapi lek ra ngrubah rasa to. Tapi ora sih. Mulong, ngono kaya rempong lho. Tapi ngrusak seleraku, Mbak. Selera sing piye? Sale to. Sampeyan iki mangan bakso terus kuwahe adem ngono piye? Wah, ya kurang sip no, Dot. Maem bakso ki enek panas. Nek tetep maem rasane lho tetep bakso to, Mbak. Yo yo to, Dot. Bakso lek rasane ngono kae to. Berarti sampeyan iki senenge bakso nek kuwahe panas. Ya iya no. Yo padha karo aku. Nek ngombe susu kudu sing adem. Alah, ngombe susu rada anget ki lak ya padha wae panas sing mendekati adem to, Dot. Nek maem bakso sing adem panas ora berfungsi. Sepeda, Mas. Ya lumayan tapi cek sebah ya, Mas. Wah, ketok angine bandel kaya jenengan, Mas. Wow. Ya wis ngene awake wis kepenak, gek merapat latihan lho ya. Insyaallah. Oh, mulai nganti ora teko, perwakane tak hapus. Hapus apa? Hapusnya nggo tipek no, Be. Sepuluh menit ngas. Wah, Ya aku njaluk ngapura, kesalahan sithik ngombro-ombro ngopo lho. Ngengesan dikandani malah cengengesan. kok wetenge sakit-sakit niku pripun? Mboy, aku ora mudeng. Mosok dengan tiba-tiba. Mula kuwi. Kat mau ya aku goleki kronologine iki ora kecekel-kecekel. Panjenengan berdahar napa? Mangan apa ya? Oh, botok saka ngene Bu RT. Oh, jaja sampean kepedesan pi. Oh iya iya. Iki sing pedes iki botok. Iya. Senten pundi? Ya arep nuntut to. Ini sampean ngerti dhewe pi. Nek maem pedes, wetenge marahi Suloyo. Dadi botoke boten jenengan dahar. Lah yo enak kok. Jadi nek jenengan ajeng nuntut nggih mboten sebanding lho. Wong botoke enak tur entek lho. Lah tapi kan Kudune sampean ki matur nuwun kalih Bu RT. Oh, Bu RT nggih melu mikir lho. cilik iso ngandani wong tuwa ya. Pertanyaane, sampean gelem ora? Gampang, so. Aja seneng gampang ke lho, Mas. Daripada engko uripmu gampangke karo Gusti Allah. Mas, tak nemboni ibu sih ya, njaluk pijet aku. Buat apa jadi aja tadi ini? Lah, sama nawai lagi rapi nak, tak ngoni ibu sih. Jenengan ngertos Pandra. Lah wong sing bapak awe jenengan kok takon aku to, Mas. Ampun banter-banter. Kula ajeng nuntut sesuatu. Ten pundi? Jenengan mendel mawon, pokoke ngerti beres lah. Kok ngendi, Dra? Saking kamar mandi, Pak. Oh, golek papimu. Lah papi ten pundi? Jare meh nuntut sesuatu ngono. Tor ora oleh ngomong kowe. Iyalah, iso ngeyel. Bu, Apa, Nduk? Wah, mbak nyuntung dipijet Bu. Lah kowe iki ngrasake apa to, Dur? Niki lho Bu, pegel-pegel. Ya. Lah kowe mau wis makan apa urung? Ono Bu. Bu,
Ketoke kalau niki nyidam level 2 itu, Bu. Level 2 pedes banget apa ora? Bapak. Apa to, Dul? Kula ajeng nuntut. Untuk masalah apa nih to, Dul? Jenengan mboten sampe melu. Niki urusan kula kalih Bu RT. Kenapa to Mas Dul? Bothoke jenengan niku lho sing mang nyonyol-nyonyolke kula niku lho. Niki membuat perut saya itu mules. Rong dino, ora iso konser. Bu, kaya welingu wae. Iya, Pak. Wong iki karepe piye to iki? Pak RT berarti selama ini nganggep aku edan nih. Oh, udah ngerti sidul kok. Tak kopiok kapok kowe.